Iya. Ha. Iki jurus hap bocah galong. Ha. Studi ya kowe. Pengen di. Pengen di. Minggu tak tokne alumni cewek MTS kene yo. Mas. Ora trimo mudut, bocah mudut, tepuk tangan sing mari. Ya.
Oke, kencengi. Jeru mas, jeru Kang Yosi, jeru kono. Ora popo, ora popo. Rosa, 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 ya, ora sido. Ora sido. Hop, dibuka nih mas. Awas. Halo, saudara Kang Yosi. Bocah gadang terbaik yang Ponorogo, menghibur kita semuanya. Oh, hati-hati. Oke, tepuk tangannya mana? Luar biasa. Iya. Kita dihibur. Awas golek apa Kang Yosi? Golek apa aku teko kono Kang Yosi? Iya. Oh. Arep golek sedenan to. Oh, iya. Bocah kok ganteng kae. Oh no. Oke. Iya. Iki lo Kang Yosi, kowe. Halo, banyu, sapa tuku gratis? Apa tuku gratis oleh iki? Pak No, piye? Tidak empat. Sekuroni. Kadung, ayo dipayoni no. Kadung didol karo Kang Yosi kok. Bakule. Iki ora sida. Saya doakan esnya laris. Amin. Apa ya pentolnya laris? Pentole bakule mau pentol sing dhuwur. Pentol yang atas sama yang ya terima kasih. Wah, sangat meriah sekali. Oke, Kang Ini Yosi. tanggapan di MTS 4 Ponorogo. Karang lu kidul Kang Yosi. Ya, jangan lupa kalau anaknya mau Sekolah TK, SD, menginjak ke SD, ini ke SMP atau SD? SMP. SMP setelah SD, mlebu Nang MTS MTS 4 Karang lu kidul.
Saya sangat bangga sekali dengan MTS 4 ini. Amin. Karena saya alumni sini. Alhamdulillah. Mbak Rifada juga alumni. Alhamdulillah. Selain menerima siswa baru, Iya. MTS Heeh. MTS 4 negeri juga menerima siswa baru. Ini kucingnya siapa? Langsung disambut karo kucing. Ini kucingnya Leparti ini. Lek Kartini, Lek Parti yang enten lho ki. Mati ada. Enten. Ya, pokoknya sekolah MTS 4 negeri Pokoknya jos gados. ojo lali murid-murid, bapak-bapak, ibu-ibu, besok anaknya mlebu kene. Oke, siap. Ya. Ayo sih. Dijamin enak reoke, enak mabane ya. Oke. Kita libur kembali. Oke, kayak sih, makasih. Kita sambut untuk hiburan keduanya Kang Yosi yang si kecil. Oh, ya, ya. Seperti kayak ini. Oh. Iya. Oh. Se. Kayak se. Iki Ponorogo Wifi Ya. nyawer. Oh ya, terima kasih. Bapak siapa namanya? Poniran Direktur Ponorogo Wifi. Terima kasih Bapak Ponari Batu Akik. Poniran ya. Terima kasih Bapak Poniran yang setelah termasuk itu Mbak. Iya. Tiang ngukani termasuk saudara Jatuh kejarian. jariah Amal solika. ora bakal kelong duite ning tambah. Rezeki nih. Terima kasih Pak Sinten. Pak Poniran. Poniran Ake. Untung. Poniran Wifi. Poniran ada artinya Pak. Oh, Poniran. Pak Poniran, Mas Poniran. Poi Ponorogo. Ponorogo gandeng. Nih bijaksana. Lan seneng. Ran seneng. Terus Poniran jenis panjangnya apa? Di sini kemauan Bot. Poniran Solo. Berarti wongnya gagah ganteng seneng nyamoni. Terima kasih Pak. Barokah kayo si. Lancar rezekine. Jenengan pengen lancar rezekine. Lek aku reokan ketemu aku jenengan nyangoni. Oke. Dongane Kang Yosi kuwi kabul. Aku seneng warga masyarakat kene, Pak. Guru-guru MTS 4 ini seneng. Jangan pokoknya ganteng-ganteng, cantik-cantik, sumpul semuanya tepuk tangan MTS Negeri 4 Ponorogo. Yo. Hau. Iya. Ha. Iki. Surus. Hap. Puncak danau. Ha. Iki sing cilik sapa majenenge? Juna. Arjuna. Ayo. Oke. Juna. Bocah sakmono kok pinter golek duit ya. Hei.
Pokoknya ayam tentrem habis. Iya. Oh, awas, awas, awas. Ayo, ayo, ayo. Tepuk tangan di lagi ya. Oh, iya, iya. Ayo, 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 ayo. Oh iya le, tak pengestu ya kowe. Pengen di. Pengen di. Karo marini. Paras. Tak kira topengnya mriki kok. Ono. Topeng. Lek ora gelem ngomong. Apane? Kok ono iya mariem. Ayo. Padha nopo kowe kenal ora masune Mama? Kenal ora kae? Mariem. Mariam. Iki jenenge Mariem. Mariam ya. Bojone ngerti tau. Oh, sinten? Jenenge Bayem. Bayam. Mariam bojone Bayam. Oke, Bos. Hop. Oh, ini lagi. Iya. Hop, hop. Ayo. Arep boleh sing ndi? Boleh sing ndi? Oh. Oh, pengen digolek itu. Wes aman Mas. Aman. Oke. Napa Arjuna? Oh, Kang Yosi Arjuna pengen. Sik. Kowe ning kene melu sapa? Kowe kelas piro? 4 Cah cilik sangumu piro? manau Iki 50.000 kaken gawe aku. Boten 5 iki 50 tak tabung tak nggo tuku PCR. Kok pinter man? Iya, iya. Kok yo arep pengen PCR. Kaken le. Heeh. Bisa regane pirang puluh juta. Sangumu samono. Kowe ning kene melu sapa? Sampean Ning endi kon lek melu kena administrasi. yo gak iso to. Sakjane Oh. Kowe pengen kuwi. Piro? Ya, saurunge ndumuk kudu jungkir balik kaya masih. Oke, Siap ora? siap. siap. Dungane kanggo sekolah kene piye? Sekolah MTS 4 Itu kan Arjuna. Mugi-mugi kelas MTS 4 maju. Oke, amin. Akeh sing njaluk mlebu kene. Oke, amin. Terus Siswa-siswa ini soleh-solihah. gurune cantik-cantik. Oh, ya aja guru sing wedok no, sing lanang pengen no. gurune gandeng. Tak gurune ganteng-ganteng. Tembok banget. MC-ne gantengnya Titik. Asem. Oke, Arjuna. Saiki jungkir balik kayang sikil munyer-munyer ding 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 lalu diambil uangnya. Titip aku. Susu papat limong. Yo Mas. Ayo Arjuna. So. Ha. Iya.
dulu. Tepuk tangannya. Ayo laku. Kayak laku. Sing lurus. Dicetuk banyak. Aduh, berarti kotak kono Kiko. Yo, malah digorono aja to. Yo, kayak kotak kono gue. Aduh, lo ya aduh Juno. Aduh, capek Kang Yosi, lari aja. Nek kok kono. Nyapa Jun? Ya kayak babak kayak nyepen karo awakmu. Juna kon rene. Mulane kowe tak enake tak gorono. Piye? Kesel kowe? Kesel. Kerja iki kesel dhisik. Baru oleh upah gitu Pak Anji. Betul. Nyambut gawe sing tenanan Jar Basuki. mawa bea. Bio. Yang berarti yo jalo duwe. ora. Awake dhewe kerja dhisik baru entuk opah. Aku mau ngono mergo nyapa to? Menyapa adik-adik MTS kono. MTS 4 Ponorogo Karang Kidul. Saiki awakmu kayang tenanan di kuwi. Bareng ku tak tokne alumni cewek MTS kene yo.